pangling apa piye? Kok le sak buah. Den Mas Grangsing. Walah sampean. Karo tanggane kok pangling. Walah Kakang Grangsing to. Walah mbiyen ki merit kok saiki kaya lele dombo. Iya malah semanten iki to sampean ki. Waduh alah. Aja medem do. Mangga lenggah kene Kakang. Aduh, jian. Aku ki arep goleki bapakmu. Wong wingi enane rak nggo teken nemoni aku. Le Grangsing cah bagus. Pripun? Nik tole Grangsing cah bagus. Bagus. Ya. Aduh, wong rungkut ngono kok bagus. Aduh alah. Nggih. Bapakmu kok. Terus piye, Kang? Reh ning anakku ki raminten ki durung ana sing ngepek. Ki mbok peken bojo. Astagfirullah. Murah mboten, Pak De. Ngandel ora? Saiki ngandel ora? Ha nek semono kuwi lek arep ngayahi kepriye. Kan kowe iki rak yo Kon ngepek kowe perlune kena dienggo babon-baboning maling ngono kok. Dadi kowe kuwi nek dadi bojoku sesuk tak dadekke babon-baboning maling. Kang. Nek kowe urung tau krungu, kudune wis ngerti. Piye? Nek sing jenenge maling iku nerak paugraning agama lan negara gawe sangsarane liyan, nrejang sarak nyingkiri bebener. Tak kira jagat gumelar iki ora ana sing jenenge wong wadon gelem dipek bojo maling. Upama aku dadi bojomu coba. Wah, galuk raminten bojon maling. Iya wae penganggone mompyor akeh apik-apik ming mergo le maling, le gawe kapitunane liyan, saben liwat galuk-galuk bojone maling. Anggrono kentong titir pendak bengi ming tratapan wae kok gek bojoku konangan ora ya, bojoku konangan ora ya. Neng kowe aja ngomel. Kowe aja ngomel. Ngomel piye? Aku mrene iki ya ora arep ngandharke werna-werna kok. Lah, Karepku ya arep ngepek kowe kuwi kok. lah ngepek aku nek sing dipek gelem. Mongko aku wah. Lha ora gelem sebabe apa? Ayo ora tresno. Mongko ya Kang. Apa wong kene iki wong kaya ngene iki kurang ala kurang apik? Kleru lambeku ala. Bagus napa elek, Pak De, Mbak De? Andel ora? Nek sing muni bagus ki nek ngono padha. Padha eleke. Sing muni bagus ki ora jujur jane. Wong kok ngono kok bagus. Aduh, Kakang. Ngene yo, sing jenenge wong bebrayan mono, paitane tresna padha dene tresna, ben uripe ayem. Witing tresna jalaran saka kulina. Lah nek aku nyawang kowe iki kudune nyelot suwe nyelot seneng, ning nyawang kowe nyelot suwe nyelot senep. Yen Cinandra hidupnya tansah jeleh ganti. Mbok De Mang Wakil niki Mbok De, Mbok De. Ya tinjelakantung. Mang Wakil nggih. Nurun mboten. Astonggan dewa pinentang. Astonggan dewa pinentang. Larang rapet. Kulit kuning kaya kentang tan ana kang pating plenting. Lenggon pating plenting kuwi sak daerah tau adus. Tan ana kang Aja curah-curah. pating plenting. Kang aja tutut iki lho adus. Iso kedadian tenan iki engko aku. Duh. Aduh.
Kok Kang tak takon kowe jurus apa? Dasar manis merati kabeh tanpa nokang yong biyong tulung ana aku biyeng kunal kanel ora cerak-cerak to Kang menyang Solo tuku gudeg tegese lebar kanggo malah ngadeg menggawe cakepan ki sing apik ngono lho loh lebar kanggo terus ngadeg ra palang sepur angger dinggo ra njur ngawur rampung ngadeg api kiramu mangan kupat lawuh tahu wah enak kuwi tegese yen ra diangkat ra iso mlebu nganggo katok kok elek nganggo katok ra diangkat ya ora iso mlebu apik Kang apik kowe mbangane wong edian kenal kanel ai mlenuk apa kaya kuwi tengah ireng ayo sarung ora sarung anambahi bronto sing weruh mung nglirik wae jebule amung bak pao salah kuwi ora pek aduh genduk tak nembangno iku maning aduh genduk genduk aduh tak nembangno iku maning aduh genduk aduh genduk tak nembangno Kang kene suaramu aku ya ming dolani kanca-kanca yoga kuwi ora aku ya gumet suaramu empuk sajake ling godhog 3 dina apik tenan luwih apik to Kang nek upama kowe gelem ndek bojo tak goleke liyane aku ya Kang hah liyane aku ana sing luwih ayu kacau sak ndene ra kowe ora ana sing luwih ayu lho ana sing luwih semok aduh genduk tak nembangno jarweng jalma ayo Mbak jarweng jalma Matang koncatan siwa kok beda aku bedane aduh genduk tak nembangno jarweng jalma jalma kang koncatan jiwa wong prawira kleru kleru rotake sapa wong prawira mati ngrungkepi wong tuwa kuwi sing bener kowe kok selagiamu beda to Kang hah selagiamu beda saiki apa ora ngono kuwi mak aku gemang iki lho iki lho iki lho
wis. Ki sing iso nangekke ming kowe lho iki. Ora kowe sing nangekke angel iki. Ora. Lah apa iso tangi? Mak aku gemong. Yen karo sing lambi tungdet drang tak tungdet tandung drang tak jangan gori tanpa toya dasar bagus halos bebudene yo ngono-ngono dedek rasane tekate sengilke gelem aku. Ayo kowe gelem aku ya sing wegah. Nek aku njur dadi bojomu seminggu ngono pendheng. Kudune ginu-ginu dadi njur ka triplek. Sri Uning Mustika Tuban labuh tresno marang Raden Wiratmaya Angkus Prasetya Anandang Prati Sri Uning Datan Grahita amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Oh, aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah katakan Arep kowe ngetoke kabeh kepinteranmu ben milut atiku. Ning atiku tetep kenceng ora. Ya aku tak nggo kowe kok. tetembangan karo gegendingan. Sak karepmu nek aku dadi bojomu to. Pentel Pentil apa genting? gori Mau bar jangan gori saiki pentil. sau pomo bal ambalan konku brang
Ora do disawang ora. Ora gelem kok sawang iki. Masa kok njur bungai lho. Wadake kaya kumbuhan wae diwel-wel. Apa ana entuk vitamin? Kamu ya pergi nyawa gak dadi kowe. Gila ora karo aku. Aduh masa kok njur yo alah upama mbang gulon jan senengan juren. Alah. Kaya iwak lohan. Kaya ketok le seger. Sapa wonge nek weruh lekikaning Jaja kang kinapit dening cengkir gading sak kembaran. Adane piyayi kakung kang gremuni wis ngalembono ngantek kaya ngono kuwi. Oh alah, upama wis kedadian entono wis njur buang kalen. Nek seneng wong arep seneng ki walah tai ayam rasa coklat. Kuwi nek arep entuk. Tanganmu ngandhewa tinekuk. Drijimu saya merit pucuk. Terus Dasar weteng ora mblendruk. Disawang saka mburi tunduk, saka ngiringan matuk. saka ngarep. Njur kepengin njuk. Itu masaku nyelot suwe kok nyelot jengkelke lho. Kang. Nggih. Pisan meneh kowe iki aja tok bacot yang nggonmu tresnani karo aku. Tekan kapan wae tresnaku ora bakal tumiyong nggo kowe. Katimbang aku weruh kowe edan, Hah? tak pateni. Lho kok aku edan ki ora bakal kedanan kowe. Sing tak edani wae apa? Sing edan ki aku. Wo. Cocok. Ah, Chandra. Alah. Jan meh iki mau. Mimpi lho bayang-bayang. Tobat. Biasa mono gedene nek Dasar lampune padang. Kisi piye? Duwe Awak dadi bojone ora watone nanggap lan. wayang. Mung aku sing nembang. Ayo nembang. Mongko ora larang bar duwe gawe ra duwe utang. Nembang kok nganti lambemu nduwer. Pak Sumardi ora cetil. Bayar kanca kabeh adil. Tetep ana mundhak timpil nganti kaya buta cakil. Mapan turu dolanan sikil. Aku rada mumet. Ana kodhok ning jeron sepet. Aku weruh terus tak sabet. Sindene mingsat-mingset. Lah ketoke ora nganggo iket. Pripun, Bu? Nek njenengan kersa mang tandangi niku. Pun tak wakile Dikowe ndek nganggo. Pripun? Sindene mau nganggo. Njur piye ya? Nganggo Tak tukoke nganti loro. Regane 7,5 milih gambar kembang bangah pas nyepruke neng tengah-tengah. Alah, dolane menjangan gerangsing iki. Walah, tobat. Ayo ora Abiteno, nek kanca-kancaku ketimbang ngantuk, rung tak beda to. apa meneh bebeda sindene, wae genah. Wes saiki tak idoli sindene wae ya. Hah? Tak idoli sindene. Aku ndekku kabeh kok piye. Lah kene wis duwe pirang-pirang ndek kok ya isih arep ngrampet.
Mbok yo nrimo siji wae cukup. Wis ndenem kok isih arep walah wong kok isih hangah-hangah. Aku arep mrene wis kebacut pijet karo jamu lho. Wah, dijamu apa? Hah? Dijamu apa? Jamu kuat. Kuat. Ndok bebek. Kuat nyambut gawe ora. Tak kira ngombe ndok bebek 6. Susu. Oh, susu. Oh. Kulino susu ta, Bu? Telutuh Wah, iki gori pami. Coba ku coba melempar manggis ku lempar janda yang aku dapat ku coba melamar gadis janda yang aku dapat dudak rowo tak tanggap ular kambang Aku jalan. nek ngono komplit iki jan pepak hewan-hewan wong tuwa rabi perawan wanci bengi rawane nangis wae merga wedi karo manuke dudak rawa dawa buntute dudak rawa dawa buntute digoyang ser penak padha penak iki nek padha senenge. Ana ora ya genah ming sepet. Iya. Ora usah aneh-aneh. Tuturak-tuturak lho Kang Ojo. Tak kandhani. Nek Rasida ta? Hah? Rasida. Rasida. Tenan. Ning sesuk. Nurut saiki. Anjir saiki nek ya kowe njur bunga ae. Balung nangka. Waduh, jadi iki tetep ming genah sak uwit. Rombongan gori. Lah mulane sak uwit ngono lho, sak uwit gori ngono lho. Diteruske coba. Balung nangka kelakon katon kowe wong maneh kene sambilijo dadak neseng tuwe bojo nanging aja loro lumen mlure kok le nanging aja luru Lah siji ra iso ngayani kok arep loro. Kaya siji teges wong yo ora. wanci bengi pantes ibu
Nekat to Kang nyelot suwe. Gori. Gori meneh. Gori-gorine ngerti mateng. Mateng. Ya nyepas ya rama uripku dumulya Ora gelem? Kowe ora gelem tak bojo? Ora. Ora. Wangsul wis pisan meneh. Ora. Ora gelem? Ora. Ora gelem tak bojo. Aja. Nyelot mangkel ke lho, sengit aku. Adate wong sengit ki njur ndulit. Nek aku ora adate kok. Keparat ruhani roh. Lamun tinampe kang branti Iblis anak-anak demit. Raminten. Tak tutute kowe.